Lampun rok piye to iki aku yo bingung. Patok iku bakal rusakne. Tersiksa. Oke. Terutama nek nang masjid awal. Tak amur wong watuk ini apa to, Mbak? Tidak kayak masker tuh. Nyawa yo gak sepiro. Mari Mbak, istighfar semua mari. Nyuwun sumpun Gusti Allah. Nyuwun sumpun. Aku ya tau lara waktu mobil. Harus sedane pandi. Klik aja nyampe tang suruh itu ku banyu panas sak gelas sebelah tak tuku penting bulan procot terus panas mboten napa-napa sing golek-golek ya panas niki panas iki langsung luncur malah mati. Pentingnya sabar tak mari. Tapi niki pun kadang perubahan. Betul nek dijak omongan betul watuk. Nek rumah jak omongannya kan itu watuk. Tak niki wis mboten. Pun kathah perubahan. Senam berangan puskesmas. Oke, ini aktif loh. Yoga ngoten iki. Oke, senam pansi. Nek hari Jumat. Nggih. Cara tiang sepuh iki tiang sepuh gaul.
Ini teng Solo. Nggih kula teng Ngajeng Nggih. Keraton. Nggih. Baikkan ke celak masjid mereka Solo. Boyolali. Penderang Solo mampir masjid sing gede. Masjid Jokowi. Sing Mageng. Putus iki. Nggih.